Kanjeng Wadik Swangkarno rene njaluk gamane. Terus kula wenehno niki. Lho. Aja, Gong. Awakmu iku tuwek tapi dedel kon iki. Kon niku duweni pamikir dienggo mikir, Gong. Kon niku sirah samene gedene. Terus. Tapi kon niku nek kongkon mikir gak patek iso. Wis kandhane kula niki wong goblok ngoten mawon. Ngene lho, Gong. Gaman iki gawanen. Mengko yen Kanjeng Wadik Swangkarno rene wenehno, nanging ana syarate. Syarate ijol karo Eyang Begawan Kumbayana, Eyang Begawan Durna. Oh, barteran iki. Ngono, Gong. Dadi awakmu gak kangelan netepi kewajiban nggawa Eyang Kumbayana ana ngarsaning pepundhen Pandhawa. Gaman iki dalane ya. Oh, nggih pun, siap beres. Wis ya. Perkara iki tak pasrahne awakmu. Gagal lorane apa jare awakmu? Yen nganti Kanjeng Eyang Pendhita Durna ora mbok gawa menyang Praja Ngamarta njunjuk ning Candhi Saptarga, aja takon dosa. Aja takon dosa, lakon awakmu mengko ditempilingi wong sak negara. Oh, sampean ngali ya, Mun. Perkara niki tak urus dhewe. Ngene ae, kula niki wong tuwek. Perkara ngono iku wis gampang tok pokoke. Oh, wis minggat arek. Yo, Dik Swangkarno. Dik Swangkarno, gamanmu nang tangan kok ayo. Saiki apa sing mbok dadekno piandelmu? Sampeyan ajenge ginakake napa malih? Siap, kula niki pun siap. Tanding kalih sampean, wah, mboten sampun. Kecil kowe. Waduh, Bagong. Kok nganti gamanku iki ana tanganmu. Pinter temen. Bisa nampani pambalangku Kyai Wijaya Danu. Nek nampani ngene tok ambek merem kula saged kula niki. Gaman iki saged mateni kula. Lho, tidak bisa. Gaman iku duwekku, Gong, balekno. Nun. Gaman iku piandelku tanpa nganggo Gandhewa Wijaya Danu. Kaya-kaya linolos sanotot bebayuku, Bagong. Nggih ngertos kula niki. Niki ancene mboten gaman kula niku napa? Kula mboten badhe pek binek duwe elian. Nek gaman iki encene nggone sampean jaluk. Iku lho ngene lho. Niki sampean jaluk. Tak jaluk, Bagong. Kowe enehno njaluk ijol apa mengko bakal tak wujuti. Ijol apa bakal tak wujuti. Estu, ijole sepele ijole niki. Jaluk emas pijes Saraja Brana ngawangga mengko bakal nggawa pedhati nggawa emas. Kula mboten patek butuh emas kula niki. Apa butuh duit? Mboten butuh duit kula niki. Lho banjur jaluk apa, Bagong?
Kula niki njaluk Pendhita Durna tok niku mawon. Ya. Mbah Begawan Durna mangaturi mriki. Niku mungkin longake kula, niki kula longake sampean. Adil pun. Dadi ngono Bagong. Nggih, ya napa? Dadi niki sampean jaluk lolongne, percuma lah. Sampean niku mbalang kula. Nganti kula boten ati-ati kula temekaning pati arep mau trimo kula balik nonton. Enak sampean. Pun benih Pendhita Durna sampean kongkon rene gaman iki sampean gawa. Waduh, ora mau penembat, kula nyuwun tulung ora mau penembat. Wonten dawuh anak Angger Dik Swangkarno, aduh nomo penemban. Kula nyuwun tulung dumateng panjenengan. Puruna dipun boyong Bagong supados slamet gaman kula Rama penemban. Menawi panjenengan boten nami tulung dumateng kula nyuwun tulung sinten malih Rama penemban. Durna teng mriki gaman bali. Waduh, anak Angger nggih. Kula manut. Gak. Napa, Mbah? Aku gawanen. Neng gaman iku balekno ana sing duwe. Gampang. Niki gaman iki tak ulungno kali Ndara Dik Swangkarno terus sampean mlayu ya napa? Sini. Sini. Ngapa, Gok? Wis ta, mriki. Mboten mriku. Nah. Angel penjalukanmu pun tah manut kali kula. Mboten manut, gaman iki kula dol lho. Manut kemawon ora mau penemban. Aduh, apa? Wes, Gang. Aku nok nggurimu. Aduh, aduh. Aku bapakno, Gong. Mboten kula cekel ngeten. Wadah. Sampean mengko mlayu wong sampean ning ngguri kula. Kula garo. Cilaka kula mungkin. Kok ndek. Kaman niku ndang balekno, Gong. Mun, gaman iki sampean gawa. Yo, Bagong, ndi gamane? Lho niki. Mang Tampi. Tak gawa bali Bagong, tak gawa bali model-model. Arek gaman niku sampean balangake kula, arek niki kula keplek-keplekake. Ampun tumindak ingkang kintenipun boten ngenaki, Ngger. Apa ingkang atos-atos maupun emban. Apa, Kak? Sampean mlaku dhisik. Aku nok mburimu kok gak. Mungkin kula mlaku sampean nyelindung dalan blae kula niki. Sampean mlaku kula tutake wingi sampean.
Durna. Mumpung gak ana wong, mumpung gak ana sing ngeruh. Aku adik kepethuk Durna kudu tak mbek, kudu tak jotosi, kudu tak keplek-keplekno ana lemah. Mumpung gak ana wong, gak ana sing ngeruh, gak ana saksi matan. Mengko nek tak beyuk-beyukno marem rasaku nek ditakoni Ndara Pandhawa. Anjene Durna wis tuwek. Libotake lumrah. Ah, cocok. Rama Penemban dipun damel pengewan-ewan Bagong kula ingkang mitulunggi Rama Penemban. Begegek ugek mbel-mbel sadulita. Kok awakmu iki kena apa?
pendirangan lakumu. Kok nganti malang mingkus napasmu, Awakmu lak nalika semono dikongkon dening daramu Pandhawa nderekno daramu Gatotkaca. Mboyongi Pendhita Durna. Lah kok awakmu bali jet lah daramu Gatot ngendi? Dara Gatot iki mono meh mae blaen mo. Untung dislametno karo dewa. Lah terus awakmu? Aku iki mau ya ngono mo. Anjene bener ngendikane Ndara Bambang Wisanggeni arep mo. Kok bener ucape ndaramu Bambang Wisanggeni? Aku iki gerang tuwek tapi pikirku iki mono nuruti sesaat aremo. Jane ngono meh kasilmu iki maumu. Terus meh kasil apa? Iki mau lak Mbah Durna tak giring amo iki maumu. Ya. Aku iki nyawang Mbah Durna iku mewangkel jane ngono mo. Mewangkel kepengin tak jotosi mo. Kepengin tak beyuk-beyukno, tak ungsep-ungsepno mo. Terus mumpung ana kesempatan ya mo, gak ana wong sing ngeruh tak beyuk-beyukno mo. Tak beyuk-beyukno, tak ungsep-ungsepno. Wadah, saking maremku mo, nganti aku nglali gak nyawang karo Mbah Durna sing tak ungsep-ungsepno mau arek mo. Pungkasane, Gok. Pungkasane aku kelangane enggak mo. Lah terus tekan tepi suwiring ing negara Praja Ngastina kene mo. Lah kon kok ana kene mo? Aku iki krasa nak, kon iku anakku, Gok. Aku iki bapakmu. Ana apa reh aku ngrasakno. Ya apa aku iki mau mo? Aku iki mau duwene tanggung jawab karo Ndara Bambang Wisanggeni. Nek nganti aku gagal, aku iki ancen gak pantes dadi pamomonge ndaramu Pandhawa. Wong aku iki gagal mo. Ya apa iki mo? Wadah, gak kaep ndaramu Bambang Wisanggeni iki cangkeme nek ngomong gak enak mo. Anjene bola-bali kon niku. Nek dikongkon gak tau genah. Kon niku yen dikongkon iku mesti menggok dalan, ora manut karo dawuhe sing ngongkon nganggo karepmu dhewe. Yen wis kaya ngene iki, ya apa iki? Ya aku iki tulung ana mo aja malah mbok paido mo. Lane aku iki ketepan kepethuk kon iki mau mo ben iso kedem-kedem rasaku mo. Lah kok malah mbok unen-uneni mo kon niku. Ancene kon niku gerang daplok tapi mikirmu ngalang-alay arek cilik arek Gok. Nek wis kaya ngene iki ngrasakno dhewe, Gok. Mongko jejiban iki mono kadung dipasrahno karo awakmu. Wis dipercayakno karo awakmu. Awakmu iki anak Semar, anake dewa Manjalma. Nyambut gawe ngono gak entos. Rugi Gok aku ngopeni kon wiwit bayek nganti gerak. Apaan mo kon iku ngopeni aku bayek iku mo. Moro-moro aku ro samene gerangku ngene arek. Yen ana lakon kaya ngene tanggungan dhewe bener. Wah Semar bener apa kang dadi pangucaping Wah Semar Badrana ya.
budi ratanya kedoletan kutane Mangendralaya yumaksumya ngudang ilmu jenenge wong udang ilmu rasa Mo apa gok tunge iki mau rada slering mo ketahuan mawar enak iya mo jane iku rasa dituthuk diliwati ngono kon niku anggo karepmu dhewe Ndara Bambang Wisanggeni ya wah Semar aku Bagong yancene wong gerang nanging pamikire ngalah-ngalahi bocah sing isih brangkang. Tuh ya apa-apa. Ancene bener iku, Gong. Kon niku wong gerang, tapi mikirmu ngalah-ngalahi arek sing isih brangkang. Wah, dadi nemene momo. Diwene tugas kaya ngono ae, Gong, ora iso ngrampungi gawe. Wis tak percayakno. Kanjeng Eyang Kumbayana iki mau lak wis ana tanganmu mung kari giring tumuju ana ing Candhi Saptarengga. Nggih. Lah kok mbok kula sara? Sampeyan kok ero. Aku ero Gong, tak delok saka ing Dirgantara kancene aku jarak. Ya apa awakmu iki mono diwenehi kapercayan iso nindakake apa ora? Nyuwun ngapunten, Det. Terus saniki ana apa niku? Jane sing baku iki mono awakmu diutus menyang Praja ngastina mboyongi Kanjeng Eyang Durna ya Kanjeng Eyang Kumbayana iki mono ana alasane kok. Jane niku sing dikarepno Ndara Pandhawa niki napa, Den? Ini wa Semar. Aturi pirsa ya, Wa. Pandhawa ing Rikalenggan iki kelangan piyandel. Pusaka tinggalane Kanjeng Eyang Pandhu Dewanata. Wujute songsong kencana. Wujute payung. Nanging yen dibegarake bisa nentremno saisining negara. Dados songsong kencana uwal Wa Semar. Saiki ilang saka bumi Ngamarta saka eguh pratikele Kanjeng Eyang Abiyasa golek sisik melik manut pramananing Kanjeng Eyang Abiyasa Ranana sing kaduga nyidra kejabamu Kanjeng Eyang Arsi Drona nggih Arsi Kumbayana Pendhita Durna Gong nyolong lho ngono sampean gak ngomong ket mau-mau lah arep apa yen nganti aku ngomong wiwit kol mau malah ora bakal ngrampungi gawe dados mboyong Mbah Durna niku ajenge diadili wonten ing Candhi Saptarengga ora kok diadili Bagong mung disuwuni supaya payung kang dicidra iki mono bisa bali. Lah terus saniki ana apa niki? Lah iki sing angel ning kene iki. Merga sing ndadekno gawean sing akeh-akeh gawean iki mono awakmu. Baline songsong kencana gumantung awakmu. Iya, Gong. Gumantung awakmu. Atik songsong kencana gak balik. Mulak pegaten, Gong. Ancamanmu elek apa niku mo. Niku terus ngono mo, titik-titik. Bojoku mbok kon megatno. Lakon iki dadi wong lanang gak patek entos. Pun, Den. Kok atik Bagong iki
mboten saged ngentasi gawe. Gampil kula sotake dadi wot. Kon niku gak eling-eling kon niku ya maratuwaku ya bapakku mo. Pecel dasmu mo kon mo. Apa rek? Ya napa, Den? Awakmu sing kudu tanggung jawab kok. Baline song-song kencana iki lumantar Bagong. Kula goleki teng pundi kula niki? Wong napa kula geledah sak isine peretapan wonten ing Sukolimo, Den. Ora bakal nemokno awakmu. Mbok geledah ora bakal nemokno. Wong anggone nyingitake iku mono primpen. Aja to mripatmu sing sakambane sakmono iku, Gong. Ya. Dewa kae waskita. Dewa sing ana Suralaya kae awas kabeh. Ning ora bakal ana sing ngeruh. Song-song kencana didelikake dening Kanjeng Eyang. Penemban Durna ana ngendi? Lah dewa mawon boten aruh napa malih kula. Nek kono ora aruh tanging iso balekno. Carane ya napa? Ngadeka. Don. Ngadeka. Pun. Karepe sampean ana apa? Menengo. Manuta. Wah, kaya apa sih, Den? Brengos-brengos dijabuti nih. Lu tak rias, Gong. Tak rias. Cek malih rupamu moh. Sing rias wis mulih arek. Kate kula niki dadekake napa kula niki? Sampeyan dandani napa kula niki? Ya. Yen tak rias ya ora bakal dadi apik wujudmu kaya ngono iku, Gong. Ambak awakmu iki mono diraupi banyu kembang ya pancet kaya ngono iku wujudmu. Ora api-api blas. Wadah, lah terus. Ningno ciptamu, ya. Ningno ciptamu, menepno rasamu. Nek mpun kula ningake raos kula, padha aku ya tak ngeningno rasa. Bareng-bareng njaluk marang ngersaning Jawata Gung. Muga-muga mengko apa sing tak karepno bisa kaleksanan. Oh, lantarane awakmu. Oh, siap. Semedi. Megeng napas. Wah, ada pirang menit le megeng napas niki. Kliwat saka sak menit lah kok itu lho niki. Ora Bagong. Nepno rasamu megengo napas mengko mesti bakal ngerti apa sing tak karepake. Mangkono nenggih Bambang wis anggeni kiranganipun menapa? Dasare putra Janaka patutan kalawan Betari Dresanala putuning Bathara Brama wiwit bayi dipun gegulang dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mila nggadhahi maneka warna kasekten. Ing kono Bagong dipun pandeng dipun jamah aragane. Wonten elok ing kanan Bagong dipun jamah ragane malih rarupan.
niki kok boleh dadi wapet kabeh niki napa niki Den? Gong. Kon niki wis ora wujud Bagong meneh kon iki. Ngilo ta? Ngilo. Mboten enten kaca niku. Kon niku tak silih kaca. Mengko ngeruh wewujudanmu sing saiki mesti kaget. Lho, kaca lemari digawa rene. Jabak bayi. Ngapa, Gong? Wah, kok boleh ngeten, Den. Kok boleh kula dadi wong dewok niki napa niki? Wedok. Wah, dari ayu ngene arek. Wah, nek rupane Sekar ngono kalah jos karo aku. Bagong, yen wujute kaya ngono, aja nganggo swara Bagong. Padakno karo rupane. Gak iso rek ya, Bong. Swara iku gawat. Ngono. Swara iku gawat, ambak dilatih bendina nek gawane blero panggak blero. Ora perkara blero, Gong. Suarane swara wedok. Mboten saged ya ana wong kula lanang swara wedok. Iki kacane iki tak singkitne dhisik. Jal. Nwara. Malah nunyuk. Malah elek sih rek. Keliru iku mau, Gong. Ora pas surate iku mau. Iki sing penak titik ngoten lho. Ya ngene ae, mangapa? Lek kula ampun mangap. Wis to mangapa? Manut apa ora? Yen nganti ora manut, perkara iki ora rampung. Yen nganti perkara iki ora rampung-rampung, buyare mengko awan lho iki kok. Oh, jarek. Kula njenengan iki sekolah kula niki. Lah iya mangapa? Ben ndangake buyar, heeh. Iki mono wancine, iki mono wis mar, iki jumedhele srengenge. Maaf. Menengo ya? Dae nak sine. Sampeyan niku katilan apa sampeyan niku? Mengko saka dayaning mantramku, mengko mesti dadi swara wadon. Nggih mboten kathik kriyak barang. Lho iku carane, Gong. Manut apa ora? Pun manut, pun. Mangap. Nggih, pun mangap. Duh. Piye, Gong? Hei. Tobat. Suarane kok malah kurang pasti dek. Sing rada tregel. Ngertenono wujud kaya mangkene iki ngento Bathari Wilutama, ya. Bathari Wilutama. Iya. Bathari Wilutama iku mono biyen yang-yangane Kanjeng Eyang Pendhita Durna. Biyen iku tau dirabi karo Eyang Durna. Pas wujuding Bathari Wilutama dadi jaran. Heeh.
tempiling lho kok. Sing penak ngomong cara widodari apa cara wong wadon. Betari Wilutama. Tobat napa Bambang Wisanggeni. Panggano lanange iki piye? Wis mbah sakarepmu kok. Iki dina mlaku wa. Ana ing pretapan Sukalima ya. Selagamu diapik-apikno. Yen mlaku kae sing apik. Cara wong wadon mblarak kasimpir. Iya, aja kuwatir. Sing muni ngono mono wonge wis minggat. Tobat dadi aku kudu mlaku sing kaya ngapa ya. Kendelen. Kok angel men dadi wong wadon. Gage budhalo menyang pretapan Sukalima. Rayuwen Kanjeng Eyang Durna. Mengko yen wis mbok arayu mesti bakal manut wong rupamu kaya dene Betari Wilutama. Mesti bakal luluh penggalih Kanjeng Eyang Resi Kumbayana. Yen wis luluh penggalih gampang anggonmu mengko bisa nampa wujuding payung song-song kencana. Wis karya slamet sing ati-ati ya. Sajining karya titit lusing ati, titit lusing ati. Lole Aswatama. Kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Rama Penemban. Awakmu kowe iki mono dadi anakku sing tak gegala. Melu barisaning Kurawa. Mongko iki dina mesti bakal kacek kalawan biasane Aswatama. Uripipun bapa kelawan kowe mesti bakal kajunjung derajate saya mundhak. Kok ngaten Kanjeng Rama? Leripun kados pundi? Mergaku duwe senjata sing gawe bungah rasane Sinun Prabu Duryudana. Sing saiki tak sengker, tak delikno ditunggoni dening muridku sakloron yaiku si Prabangkara kelawan si Gagak Baka. Ora bakal ana sing ngono. Kalebu kowe ora bakal ngerti Aswatama. Inggih lajeng jejiban kula kados pundi Rama? Ngene. Kowe jaga. Jaga yen nganti mengko ana wong sing nyolowadi
yen ana wong sing nyolowadi lapurna ning ngarasaning bapakmu ngetoaken dawuh Kanjeng Rama. Tobat, tobat Kakang, kula ingkang sowan. Manis rengga satri ya ing lesan kuro kaweng kuwo kaweng kuwo yen marang sira kones nenes wis carane lolelo lelelo lelelo saji seswa saji seswa arane poson Tobat, tobat, tobat. Lole, lole. Aswatama, Aswatama. Bejo kemayangan mamamu datang. Kanjeng Ibu Betari Wilutama. Iya, Aswatama, ya. Suwe. Mamamu iki mono tak enteni Aswatama. Aja ndaglek nang kono. Kula dipun utus napa tukara kok sing rada dadah. Mamamu teko niku lak ya keti dhewe. Tobat, tobat, Aswatama. Swanten paduka kados ngaten Ibu Betari. Iya. Mamamu iki mono sajake rada pilek. Ana tukokno obat. Inggih. Rong dina lagi bali. Inggih dipun sekecaken anggenipun jagungan Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pamit. Aja ganggu. Boten. Ana apa, Dik? Ana apa? Janur Gunung Kudu Ngaren. Tekane Yayi Wilutama. Sajeke urip lagi pisan iki njujuk ana ing pertapan Sukalima. Apa kangen karo aku? Lah kok dene mudhun saka Kaywangan. Tobat, tobat, tobat. Wong kok gantenge kaya ngene. Suwe aku ngenteni kelawan Kakang Durna. Aduh. Suwe ora dicekel karo Wilutama rasane adem panas aku. Ana apa, Dik? Ana apa? Apa wis ora kerasan ana kayangan? Yen ora kerasan ana kayangan, ana kene ae. Caket kelawan pun Kakang. Iya, Kakang Begawan. Rina wengi aku iki mung tansah kepengin caket karo Kakang Begawan Durna. Terus mergo ya saka gaweanku ning kayangan kaken. Wah, aku ora bisa mudhun. Ah, terus lah kok iki si Adi bisa mudhun? Mergo aku iki mau limpe Kakang Durna. Aku kepengen ketemu kelawan Kakang Durna. Yen wis ketemu aku, enggak. Aku iki mono bosen dadi widodari. Yen bosen dadi widodari, manggon ning pertapan Sukalima. Mesti bakal bagya mulya uripku. Tak critani. Tak kandhani Wilutama. Dina iki aku duwe piyandel. Piyandel iki mono duwene Kanjeng Sinun Prabu Pandhu Dewanata sing wis nyuwarga. Wujuding song-song kencana.
Piandel. Mengko yen tak begarake ana ing pratapan Sukalima kene mesti bakal bagya mulya, ayem tentrem uripmu, penak ana ing Sukalima, katinimbang ana kayangan dadi widodari. Oh, bener Kakang Durna. Bener. Bener iki Utama. Aku ora goroh. Wiwit kapan Pendhita Durna iki goroh karo Betari Wilutama, wong sing paling tak tresnani. Ngono aku pengen weruh, Kakang aku pengen weruh. Wujude kaya ngapa? Pengen weruh? Iya, Kakang iya. Ger. Ger. Putut Prabangkara wonten timbalan ingkang ngadhawuh jajal. Jebolen payung kang mbok delikake song-song kencana gawanen mrene. Kangge menapa Rama Begat? Ana kanggone ora perlu ngerti. Iki urusane wong sing lagi kangen-kangenan. Nggih, yen kaden-kaden menika wujudipun song-song kencana kula aturaken paduka Rama Penemban. Pamoring sukma Cenakmaya winayo ing sepi Crimpen telenging kalbu pambukaning warana Taleng saking liya playape ngaluya Menika Rama Penemban Sanjata Piandel pusaka nami song-song kencana sampun wonten ngarsa panjenengan. Iki Yayi, iki. Song-song kencana. Kagungane Prabu Pandhu kowe tak begarake mesti bakal bagya mulya, tentreming uripmu manggon ana kene Wilutama. Apa bener? Bener. Prabangkara. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh ndok-ndok nek kene. Aswatama iki mau anakku tak usir. Kepethuk karo ibune iki taun-taunan lagi iki mau tak usir. Lah kok kon iki malah doglok iki. Kalih. Wonten pundi ya Rama Penemban? Mbah sakarepmu. Kono, ngopi-ngopi rada adoh kono. Aja ganggu. Inggih dipun santai mawon. Ora usah mbok ajari, aku tau dadi nom. Sing rada mesra. Wasa antarane pasangan. Adu-aduan kuwi ana apa pun cocok. Ngaliya, aja ganggu. Isin aku kok. Tuwek ora nyebut. Iki Lutama. Iki wujuding song-song kencana tak tuduhake marang kowe. Tobat. Napa iki oleh tak cekel Penemban ya oleh. Oh bodho iku. Aja kok mau nyekel iki. Aliyane iki oleh. Iya, Kakang Penemban. Pengen aku weruh begare song-song kencana. Bakal tak begarake. Bekarno.
mbong yamene Wilutama, mbong yamene. Begarno, aku saya bungah yen mbok begarno mengko malah ketok gedene. Tobat. Tak candake ya Kakang Begawan. Cekelen. Kok kaya ngene cekelane? Lah apa? Cekelane kok ya halus kaya ngene. Halo halus. Halus aku Ibu Barados kok. Sangonone iki mau kowe mentas liwat saka ngendi Wilutama? Ora saka ngendi saka kayangan jujo kene kok. Tak gowo ya Kakang Penemban. Gawanan Ora tak begarno nang kene. lah arep mbok bekan ana ngendi? Dajal tak begarne nang pelataran ya Kakang Begawan. Bekano ndok pelataran ana ngendi wae sakarepmu Cahayu. Aku njaluk pamit ya Kakang. Aku enteni sayang. Jamak sing setana gelung konde sing setana gelung konde wong ayu aja citreng semaya Mangkono sang Begawan Durna ora ngerti yen to sing dadi Betari Wilutama sayekti Bagong Mangundiwangsa anggenipun nyandak ing kono sareng sampun wonten pelataran lajar tebih nenggih Bagong Mangundiwangsa. wonten apa Kanjeng Rama? Iki wasan Prabangkara mau jebul maling. Waduh, lajeng Tututana Prabangkara.
ngoploki kelambiku. Maca cara wedok mlayune angel lah rek. Iki mumpung iki wis ana tanganku aku atik model-model gawe entuk gawe. Seneni karo Ndara. Alung iki pusaka payung iki tak gawa mlayu ndang tekan tepi suwiringe Ngamarta cek rada aman uripku. Sigra kang pala tumingal prang campuh samrong dali radet wileteng kota kayangkung mangun sang mendhi njang sang aji mijilake nang dali wuwus bagok bagus. Gaman iki piandeling Pandhawa. Payung iki mana kang ndadekno tentreming Ngamarta sakutuhe. Ning kula niki diuber-uber kali murite Mbah Begawan Durna aja kuwatir. Gaman iki gage aturna marang pepundenku, ya. Marang pepundenku Pandhawa mengko lak ana sing dedepi dhewe murite Pandhita Durna. Oh nggih, nek ngoten amit nuwun sewu kula jujuk Ndara kula Pandhawa. Wis ayem rasaning atiku merga pepundenku wis bisa nggawa balining song-song kencana kang mujudake dayaning katentreman ning Trilip kudu dirampungi. Wawarku Dara. Wah, kuwi sanggene apa? Jajal metu sawetara wae. Apa bengak-bengok wis meh arampung lan wis meh kaleksanan sedyaning Pandhawa kang ngarsa syukuran wae ning Klilip kudu diilangi. Wah, Klilip apa kae murite Kanjeng Eyang Durna.
jenenge Prabangkara karo Gagak Boko kudu disirnakake. Merga yen ora sirna bakal utik-utik katentremaning Pandhawa. Wah, ngaliyo labrake di. Wong sakmene gedhene. Sawe. Aku ora Kudara. Endi Bagong? Endi Bagong? Golek Bagong aneh ngopo? Payung song-song kencana kudu dadi darbeke Rama Kumbayana jangeme. Kurang ajar. Waduh. Waduh. Mati aku. Waduh. Prayitna Dyan ora Kudara. Prabangkara kelawan Gagak Boko dipun tukumba sampyuh pejaipun. Malih rerupan kang sejati nenggih balaning Bathari Durga Baju Baratarani. Waduh. Samar pamoring sukma sinupaya winayo ing asepi. Aku njaluk pangapura Werkudara. Aku aja dipitana ning Amarta.
Aku ora bakal midana karo wong sing minterno aku. Nadyan to iki mau pakaretine Bapa Durna nanging aku ora mangkel. Ya apa dina iki gelem makumpul kelawan para pepunden. Para sepuh bini sepuh sing ana ing Candhi Saptarengga. Melu muji syukur melu ndedonga Durna bapakku supaya Pandhawa iki mono nampa kanugrahaning dewa wujuding katentreman. Ayo tak derekno Bratasena. Monggo Yai, paduka ingkang wenang ambegaraken punang pusaka nenggih Songsong Agung Songsong Kencana dipun tindakaken Yai kocap kacarita ing kono payung sigra kabegaraken begaring payung barengi ana ing dirgantara cahya kumelap kaya bor sewu. Menika wujuding wahyu katentreman ingkang ngayomi saindenging praja Ngamarta. Gok, ya apa-apa. Lelakone rampung. Tumuruning wahyu katentreman lumantar pusaka ya Kyai Songsong Kencana. Ngamarta sakwutuhe entuk dayaning katentreman semono uga sumarambah marang ingkang kagungan kersa Bapak Matali Sukluwarga tansah pinaringan katentreman selawase lan kamulyan kabagyan selawase. Ngono ya apa? Anak, ayo padha santi le, sesantine mo. Jaya-jaya Wijayanti. Muga tansah rahayu, rahayu, rahayu.